Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati Asy-Syaikh Abdul Al-Jailani wa ila hadratin Ibadah kita Sayyid Muhammad bin Arabi Al-Maliki wa ila hadratin Muassis Al-Mahmud lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ubudiyatu utawi sifat kemawula. Wal ubudiyatu utawi sifat kemawula. Ya ubudiyah iku asyrafu sifatihi luweh mulya-mulyane pira-pira sifate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika lan krana arah, walidhalika lan krana mengkono-mengkono wal ubudiyah iya asyrafu sifati. Walidhalika lan krana mengkono-mengkono wal ubudiyah iya asyrafu sifati. Fainahu mongko sak temene Kanjeng Nabi iku yaftakhiru bunga-bunga sapa Kanjeng Nabi biha kelawan ubudiyah wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi wa yaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi innama ana angin pestine utawi ingsun iku abdun kawula wa wasofa lan nyifatihu ing Kanjeng Nabi sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan ubudiyah fi a'lama komen ing dalem luwih dhuwur-dhuwure derajat haitsu qala ing dalem sekirane dawuh sapa Allah haitsu qala ing dalem sekirane dawuh sapa Allah Subhanalladzi asra bi 'abdi. Subhana kelawan maha sucine zat. Subhana kelawan maha sucine zat. Asra kang nglakokake sapa alladzi bi 'abdihi kelawan kawulane alladzi. Subhana kelawan maha sucine zat asra kang nglakokake sapa Kanjeng Nabi sapa alladzi biatihi kelawan kawulane alladzi wa qala lan dawuh sapa Allah dawuh wa annahu lan sak temene kelakuan iku lama qala ing dalem semangsane jumeneng sapa Abdullahi kawulane Gusti Allah maksudnya Kanjeng Nabi yad'u hale ajak-ajak sapa Abdullah yad'u hale ajak-ajak sapa Abdullah hu ing agamane Allah kadu mongko parak sapa jin kadu mongko parak sapa jin iku yakununa ana sapa jin iku yakununa ana sapa jin alaihi ing atase Abdullah alaihi ing atase Abdullah iku libadan pira-pira kang desekan kaya rambut kang daul-daul iku libadan pira-pira kang desekan kaya pira-pira rambut kang daul-daul iku libadan pira-pira kang desekan kaya pira-pira rambut kang daul-daul wal basyariyatu utawi sifat bangsa menungso iya basyariyah iku ainu ijazihi
kahanane oleh napa mukjid ngapesake Kanjeng Nabi. Dadi wal basyariyatu utawi sifat bangsa menungso ya basyariyah iku ainu ijazihi kahanane oleh ngapesake Kanjeng Nabi bahwa mongko utawi Kanjeng Nabi iku basarun menungso min jinsil basari saking jenise menungso lakinahu tetapi Kanjeng Nabi iku mutamayizun kang dadi beda anhum saking basar bima kelawan perkara layal iku kang ora bisa nusuli hu ing Kanjeng Nabi atau hu ing mabi kelawan Kanjeng Nabi bima kelawan perkara layal iku kang ora bisa nusuli hu ing mabi kelawan Kanjeng Nabi sapa akadun wong suwiji minhum saking basar awi usawihi utawa ora bisa mandani sapa basar hu ing Kanjeng Nabi kama kala kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an nafsihi saking awak dhewe ne Kanjeng Nabi fil hadisi ing dalam hadis as-sahih kang sahih dawuh Kanjeng Nabi ini sak temene ingsun iku lastu ora ana sapa ingsun iku kahai atikum kaya tingkah sira kabeh ini sak temene ingsun iku ubayitu atau abitu suwengi-wengi sapa ingsun inda rabbi ing dalem ngersane pangeran ingsun yut imuni hale paring mangan sapa Robni ing ingsun wayaskini lan paring minum atau wayuskini lan paring inuman sapa Robni ing ingsun. Jadi Nabi Muhammad itu adalah manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Beliau adalah manusia tetapi tidak seperti manusia pada umumnya. Jadi basyarun walakin laisa kal basyar. Nah, termasuk mulia-muliane sifatnya Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi duweni sifat yang berupa ubudiyah. Jadi Kanjeng Nabi itu manusia, makhluk duweni sifat yang jenenge ubudiyah. Jadi penghambaan kepada Gusti Allah dan itulah sifat yang paling mulia yang dimiliki oleh Kanjeng Nabi. Dengan itu Kanjeng Nabi pernah bangga dalam dawuhnya innama ana abdun, saya itu hanyalah seorang hamba. Itu dawuh Kanjeng Nabi. Saya itu hanyalah seorang hamba. Jadi bahwa Kanjeng Nabi itu seorang hamba itu adalah sifatnya Kanjeng Nabi yang paling mulia. Jadi menghamba kepada Allah Ta'ala. Dan juga pernah didawuhkan oleh Allah dalam surat Al-Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Allah dawuh Maha suci zat yang telah menjalankan hambanya. Maha suci zat yang telah memperjalankan hambanya. Jadi Allah dawuh hambanya. Itu maksud Kanjeng Nabi. Nabi didawi bi 'abdihi dengan hambanya. Tetapi Kanjeng Nabi meskipun manusia, tetapi beliau punya keistimewaan yang tidak dimiliki oleh manusia lain. Pernah suatu ketika Kanjeng Nabi ini lagi puasa, kemudian buka puasa itu beliau bukan buka puasa, terus puasanya nginep sampai suwengi sampai sesuk meneh saya puasa meneh.
Itu Kanjeng Nabi melakukan seperti itu, tapi umatnya dilarang melakukan seperti itu karena itu termasuk khususiyah atau yang hanya boleh dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Jadi wisol puasa sedina suwengi itu hanya boleh dilakukan oleh Kanjeng Nabi, umatnya tidak diperbolehkan. Jadi haram kamu itu puasa wisol itu haram. Jadi mulai bar sahur kemudian poso maghrib ora buka blas sampai bar tarawih sampai sahur meneh posone sampai lanjut 3 dino. Rong dino itu haram. Meskipun awakmu ngaku-ngaku kuat, aku kuat kok bocah aku gagah ngene serangan bisa ngurukno awakku iki tetep kuat, masih kuat. Kanjeng Nabi dawuh haram wisol puasa sehari semalam. Harus membatalkan puasa pada maghribnya itu harus. Dan Kanjeng Nabi melakukan itu. Dewe Kanjeng Nabi ini lastu kahayatikum wa ini ubitu inda rabbi yutimuni wa yaskini. Saya itu tidak seperti kalian. Nek saya kuwi poso sedina suwengi begine tetep diparingi daharan kalian Allah, diparingi inuman kalian Gusti Allah. Lah nek awakmu sapa sing ngateri mangan? Mati tenan ya. Poso seminggu ya kudu tetep yo sarandu-randune ya bari cedik dikopok lumayan setengah kuat. Nah. Wa bihadza kelawan iki-ikilah basaria wa bihadza kelawan iki-ikilah basaria doharo pertelo ana apa ana wasfahu sak temene nyifati Kanjeng Nabi wa bihadza kelawan iki-iki basaria doharo pertelo apa ana wasfahu sak temene nyifati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil basariyati kelawan bangsa menungso iku wajib apa ayat tarina yeto bebarengan apa wasfu bima kelawan perkara yumayizu kang bedakake apa ma hu ing Kanjeng Nabi an amatil basari saking umume menungso. Meskipun Kanjeng Nabi itu kita katakan adalah manusia, tapi wajib kita sertakan manusia yang tidak seperti manusia. Meskipun kita katakan Kanjeng Nabi adalah manusia, namun wajib kita sifati bahwa beliau itu manusia yang punya keistimewaan yang tidak dimiliki oleh manusia lain. Yuk bener manusia, tapi istimewa sing ora padha karo manungsa liya. Kanjeng Nabi nek dalu mripate sare, tapi atine mboten nate sare. Ya nek awakmu kan ya ora sak mripate sare sak ati sak kabeh sare ra kuatangi kabeh. Limpru. Turus kabehane kaya wong mati. Bugane angel ora nek awakmu. Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi kedua netrone niku sare, tapi atine mboten sare. Selalu terjaga, selalu muraqabah zikir dhateng Gusti Allah. Min dzikri khosoisihi nyatane nutur pira-pira keistimewaane Kanjeng Nabi. Min dzikri khosoisihi nyatane nutur pira-pira keistimewaane Kanjeng Nabi. Al-faridati kang ijen wa manakibihi lan pira-pira sejarah Kanjeng Nabi al-hamidati kang den puji. Wa hadza utawi iki wasofa bil basariyah iku laisa ora ana apa hadza iku khoson kang khusus bi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa balik utawi wasofa iku amun kang umum fi haqi jami'i rusulillahi ing dalem hake sekabehane pira-pira utusane Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah.
litakuna supaya ono apa nadratuna, litakuna supaya ono apa nadratuna peningali kita, litakuna supaya ono apa nadratuna peningal kita ilaihim maring rusul iku larikotan kang patut bimakomatihim kelawan derajate rusul, wadhalika utawi mengkono-mengkono sifat utawa ngene wadhalika utawi mengkono-mengkono wasofahu bil basariyah lho, wadhalika utawi mengkono-mengkono wasofahu bil basariyah iku li anna mulahadzatal basariyati krana sak temene ningali sifat bangsa manungsa, iku li anna mulahadzatal basariyati krana sak temene ningali sifat bangsa manungsa al adiyati kang umum atau al adiyati kang adat kang bangsa adat al mujarradati kang disepakake fihim ingkang atau al mujarradati kang sepekake fihim ing dalam rusul duna wiriha dudu sakliyane rusul ya yo mulahadhah iku nadratun pandangan jahiliyatun kang bangsa bodho, iku nadratun pandangan jahiliyatun kang bangsa bodho, syirkiyatun kang bangsa musyrik. Wa fil Qur'ani iku tetep ing dalam Al-Qur'an. Wa fil Qur'ani iku tetep ing dalam Al-Qur'an. Wa fil Qur'ani iku tetep ing dalam Al-Qur'an syawahidu utawi pira-pira dalil kasiratun kang akeh. Ala dalika ing atase mengkono-mengkono mulahadhah al-basyariyah. Famin dalika mongko iku setengah saking syawahid qaulu qaumi Nuhin utawi dawe kaum Nabi Nuh fi hakihi ing dalam mertelake hake Nabi Nuh bima ing dalam perkara haka kang nyeritakake hu ing masapa Allah Gusti Allah anhum saking qaumihi itqala ing dalam semangsane dawuh sapa Allah fakola mongko dawuh rupane fakola mongko dawuh atau fakola mongko ngucap sapa al malau pantan rupane alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina min qaumi saking kaum Nabi Nuh ngucape manaroka ing ucapan manaroka ora ningali sapa kita ka ing sira Nabi Nuh manaroka ora ningali sapa kita ka ing sira Nabi Nuh illa basaron kejaba ing menungso mislana kang madani kita jadi Kanjeng Nabi makhluk, Kanjeng Nabi niku menungso dan Kanjeng Nabi menjadi lebih utama-utamanya manusia. Tetapi
Kanjeng Nabi meskipun makhluk, beliau punya keistimewaan yang sungguh sangat luar biasa yang tidak dimiliki manusia pada umumnya. Kemudian dan yang manusia itu bukan hanya Kanjeng Nabi saja, semua Rasul juga seperti itu, manusia. Amun fi jamir Rasul. Kenapa kita harus meyakini bahwa Nabi dan Rasul itu tetap manusia, agar pandangan kita terhadap beliau itu pas sesuai derajat mereka, pas sesuai kedudukan mereka. Jadi tetap tidak sampai kita posisikan sebagai Tuhan. Jadi agar kita tidak sampai memposisikan beliau-beliau dalam posisi Tuhan. Ini nggak boleh. Tetap harus posisinya kita meyakini beliau adalah manusia, sehingga pandangan kita meyakini beliau tetap berposisi, tetap tidak sampai derajat Tuhan. Tetapi tetap meskipun kita meyakini beliau itu manusia, tapi harus manusia yang berbeda dengan manusia yang lain. Jadi kalau kita menganggap Nabi Muhammad adalah manusia sama dengan kita, nah itu nggak boleh. Itu jadi harus tengah-tengah, menganggap Nabi itu manusia, tetapi tidak seperti manusia pada umumnya, ya, tidak seperti kita. Wa min dalika iku setengah saking sawahid qaulu qaumi Musa utawi dawuhe kaum Nabi Musa wa Harun lan Nabi Harun fi hakihima ing dalem haki Musa wa Harun fima ing dalem perkara haka kang nyeritakake bu ing ma sapa Allah Gusti Allah anhum saking kaumihi ikola ing dalam semangsane dawuh sapa Allah faqalu mongko dawuh sapa Fir'aun wa junuti anu minu ana ta iman sapa kita libasaro ini maring wong loro mislina kang madani kita wa qaumuna hale utawi kaum mebasaro ini lana maring kita iku abiduna piro-piro kang nyembah. Jadi meskipun kita menganggap Nabi Muhammad dan segenap utusan Gusti Allah itu adalah manusia, tapi jangan pernah kita menganggap beliau itu manusia sama seperti kita, karena beliau punya keistimewaan yang tidak dimiliki oleh beliau-beliau itu. Sebagaimana sebagaimana ucapannya Fir'aun dan tentara-tentaranya, sebagaimana ucapannya kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh mengatakan faqala al-mala'ul ladzina kafaru min qaumihi ma naraka illa basyarum mislana. Kaum Nabi Nuh mengatakan, saya tidak melihat engkau kecuali hanyalah manusia sama seperti kita. Nah, ini ucapannya kaum Nabi Nuh, semua wong kafir. Jadi awakmu ngiyakini nek Nabi dan Rasul itu memang menungso, tapi menungso sing ora kaya menungso pada umumnya. Menungso yang punya sifat keistimewaan yang memang Allah sengaja dengan sifat itu ingin mengagungkan para nabi dan utusan tersebut. Sebagaimana juga ucapannya kaum Nabi Musa dan kaum Nabi Harun, faqalu anu'minu li basyaraini mislina wa qaumuna lana abidun. Kaum Nabi Musa dan kaum Nabi Harun mengucapkan, apakah kami harus beriman kepada dua manusia ini yang keduanya sama seperti kita, sedangkan kedua kaumnya orang ini itu menyembah kepada kita. Jadi ucapannya Fir'aun, anu minuli basyaro ini mislina, dia menganggap manusia podo karo
dapurane Fir'aun kuwi ora padha kok. Beda ora padha. Nabi ku duwe mukjizat kok. Ini mukjizat tongkat wae iso disulap ora disulap. Maksudnya tongkat iso didadekno dadi ula. Aisyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dalika iku setengah saking sawahid qaulu samuda utawi ucapane kaum Samud li nabi maring nabine Samud rupane sampeyan rupane solihin nabi soleh bima ing dalem perkara haka kang nyeritakake hu ing masapa Allah Gusti Allah anhum saking kaum Samud bikoli kelawan dawuh Allah ma anta illa basyarun misluna ma anta ora ana utawi sira iku illa basyarun kejaba menungso misluna kang madani kita fakti mongko nekanono sapa sira di ayatin kelawan dalil pertondo utawa mukjizat iku talamun ana sapa sira iku minasoti setengah saking pira-pira wong kang temen wa min dalika iku setengah saking sawahid qaulu ashabil aikati utawi ucapane pira-pira wong kang manggon ana wit aika. Wa min dalika iku setengah saking sawahid qaulu ashabil aikati utawi ucapane pira-pira kaum kang manggon ana wit aika lin nabiyihim maring nabine ashabil aika rupane Su'aiba nabi Su'aib bima ing dalam perkara kakak kang nyeritakake hu ing masapa Allah Gusti Allah anhum saking ashabil aika dikauli kelawan dawuh Allah qalu ngucap sapa ashabil aika ngucape innama anta ing ucapan innama anta angin pestine utawi sira iku minal musakharina setengah saking pira-pira wong kang den sihir wa ma anta ora ana utawi sira musakharin wa ma anta ora ana utawi sira iku illa basarun kejaba menungso misluna kang madani kita wa inna dunuka wa in lan sak temene kelakuan iku nadunu nyono sapa kita ka ing sira iku laminal kadibina ing setengah saking pira-pira wong kang bohong. Wa min dalika iku setengah saking syawahid qaulul musyrikina utawi pengucape pira-pira wong musyrik fi haqi sayyidina ing dalam haqi Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qatra'uhu lan teman-teman ningali sapa musyrikin wa qatra'uhu lan teman-teman ningali sapa musyrikin hu ing kanjeng Nabi ningali bi ainil basyariyati kelawan peningal bangsa menungso al mujarradati kang den sepekake bima ing dalam perkara haka kang nyeritakake hu ing masapa Allah Gusti Allah anhum saking qaulul musyrikin bikaulihi kelawan dawuh Allah dawuh wa qalu mali hadzal rasuli yaqulu ta'ama wa yamshi fil aswaq wa qalu lan padha ngucap sapa musyrikin wa qalu lan padha ngucap sapa musyrikin ma utawi apa iku li hadza tetep keduwe iku li hadzal rasuli wa qalu lan ngucap sapa musyrikin ma utawi apa iku li hadzal rasuli iku tetep kedue iki lah utusan ya kulo hale mangan sapa rasul atau ama ing panganan wa yamsilan lumaku sapa rasul fil aswaqi ing dalam pira-pira pasar walaqad tahaddatsalan yakti teman-teman cerita walaqad tahaddatsalan yakti teman-teman cerita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nafsihi saking awak dhewe ne Kanjeng Nabi an-nafsihi saking awak dhewe ne Kanjeng Nabi cerita hadis sasadiki hadis sasidki ing cerita kang bener hadis sasidki ing cerita kang bener
bima kelawan perkara akrama kang mulyaake hu ing sapa Allahu Gusti Allah taala halim maha luhur sapa Allah bihi kelawan ma min adimi sifati nyatane agunge pira-pira sifat min adimi sifati nyatane agunge pira-pira sifat wa khawarikil adati lan pira-pira perkara kang nulayani adat alati tamayaza kang dadi beda mudah beda alati tamayaza kang dadi beda apa khawarikil adat ngene alati tamayaza kang dadi beda sapa Kanjeng Nabi alati tamayaza kang dadi beda sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biha kelawan khawarikil adat biha kelawan khawarikil adat beda an sairi lebasari saking sekerine pira-pira menungso pamit dalika mongko iku setengah saking sifat ma utawi dawuh utawa ya akan teko apa mahfil hadis ya dalam hadis as-sahih kang sahih rupane annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawe tanamu sare apa ainaya meripat loro ingsun tanamu sare apa ainaya meripat loro ingsun walayan mulan orang sare opo kalbi ati ingsun wajah alam teko fil sohihi dalam kitab soheh opo anahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ini sak temene ingsun iku arakum aro bisa ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh kecepatan ngoten iki pasangan kohira produk rutinia pol batar ini saat temen ingsun iku aro ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh ini saat temen ingsun iku aro bisa ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh min war itu di saking gurine geger ingsun kama aro kaya oleh bisa ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh min amami saking ngarep ingsun wajah alam teko fil sohihi dalam kitab sohih apa ana usah temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi utitu den paringi sapa ingsun utitu den paringi sapa ingsun mafatihah khazainil ardi ing kuncine pira-pira gedhonge bumi jadi sama halnya dengan Rasul-Rasul yang lain Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalah juga seorang manusia yang luar biasa yang tidak seperti manusia lain. Karena Nabi Muhammad itu punya keistimewaan yang hanya bisa dilakukan oleh beliau. Di antaranya Kanjeng Nabi itu boten nate sare. Meskipun kedua matanya itu tidur tapi hatinya tidak. Karena awakmu kan bengi matanya dan hatinya tidak bisa tidur. Yo, karena mau memikirkan. Yo, nek hujan ratu hujan ra iso turu. Oh, pada. Yo ora podo awakmu ora podo lah Nabi. Nek Kanjeng Nabi matanya tidur, yo tidur istirahat, hatinya mboten. Jenengan meripat saat ini gak turu pancen ora iso turu kok aduh pancen ora iso turu jenenge meripat saat ini ora turu ya pancen ora iso turu gelisah mikirne kadung ngono wis piye jadi beda ini arakum Kanjeng Nabi bisa melihat umatnya dari arah belakang sebagaimana bisa melihat umatnya dari arah depan. Jadi
Kanjeng Nabi madhep ngetan iku iso ningali umatnya sing nang kulon. Jadi iso ngawasi kongguri. Jadi pandangan Nabi depan dan belakang sama saja. Kalau madhep ngetan iso ngawasi wong sing nang kulon sampai saat duwe waduh ngono. Kalau madhep kulon iso ngawasi wong sing wetan, bukan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek poso mboten nate buka. Mergo bukane dadul itu diparingi mang oleh Allah Ta'ala secara langsung. Awakmu apa? Ya kaya Kanjeng Nabi ora buka. Oh, melungker ususmu sekali. Gak iso yang tetep beda coba pada-pada. Wajah alam teko. Wa utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ing kana senajan ana sapa Kanjeng Nabi iku kot mata teman-teman wasedo sapa Kanjeng Nabi. Wa utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ing kana senajan ana sapa Kanjeng Nabi iku kot mata teman-teman wasedo sapa Kanjeng Nabi. Iku illa anahu angin sak temene Kanjeng Nabi iku hayyun wong kang tasik sugeng hayatan kelawan sugeng barzahiyatan kang bangsa alam barzah kamilatan kang sampurna yasma'u kang bisa ngrungu sapa Kanjeng Nabi al kalama ing guneman wa yaruddu lan bisa jawab sapa Kanjeng Nabi assalama ing salam wa tablughu lan bisa tumeka ing Kanjeng Nabi apa sholatu man sholawate wong yusolli kang maca sholawat sapa man alaihi ing atase Kanjeng Nabi wa tu'radu lan den pentokake alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa akmalul umati pira-pira amale umat fayafrahu mongko bunga sapa Kanjeng Nabi bi amalil muhsinina kelawan amale pira-pira wong kang agawe bagus wa yastaghfiru lan jaluk ngapura sapa Kanjeng Nabi lil musiina maring pira-pira wong kang gawe Allah wa inna Allah lan sak temene wa anna Allah lan sak temene Gusti Allah iku harama ngaramake sapa Allah alal ardi ing atase bumi antakula ing yen to mangan apa ardi jasa dawu ing jasate Kanjeng Nabi bahwa mongko utawi Kanjeng Nabi iku mahfudun kang den reksa minal afati saking pira-pira panca baya wal awaridi lan pira-pira perkara kang anyar al aradiyati kang bangsa bumi. Jadi Kanjeng Nabi meskipun fisiknya niku sampun kapundhut, tapi sebenarnya beliau masih hidup dengan kehidupan yang sebangsa alam barzah, yang kehidupan yang sempurna, yang bisa mendengar pembicaraan juga bisa menjawab salam. Kanjeng Nabi tiap hari kirimi sholawate wong sing maca sholawat datang beliau. Terus Allah datusaken malaikat sing ditugasi menyampaikan salawat orang kepada Kanjeng Nabi disampaikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tiap hari disampaikan. Jadi orang maca sholawat, malaikat langsung terus menyampaikan sholawat ini kepada Kanjeng Nabi. Dan setiap hari juga Kanjeng Nabi diperlihatkan amal-amalnya umat beliau. Nek ono amal sing apik, Kanjeng Nabi seneng bunga. Nek ono amale umat sing elek, Kanjeng Nabi nyuwun istighfar, nyuwun ampunan. Kanjeng Nabi diperlihatkan ke umatku ora turu ki laopo melek dhewe ya. Nah, jadi disampaikan kepada Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi jasadnya selamanya utuh, tidak akan dimakan oleh bumi. Jadi sebagaimana jasadnya orang-orang hafidh-hafidhah penghafal Al-Quran. Tapi tidak hanya itu saja, jasadnya orang-orang yang selalu orang-orang soleh, para aulia itu juga jasadnya utuh, tidak akan dimakan oleh hewan tanah. Jasadnya para wali itu wali-wali itu jasadnya utuh sedaya.
tidak akan dimakan oleh tanah. Wan Aus bin Ausin lan den critakake saking Aus bin Aus radhiyallahu anhu. Amin. Kala dawuh sapa Aus, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh inna min abdoli ayamikum, sak temene iku setengah saking luwih mulya-mulyane pira-pira dina sira kabeh. Inna min afdoli ayamikum, sak temene iku luwih abdole pira-pira dina sira kabeh. Yaumal Jum'ati, ana dina Jumat. Bihi ing dalem yaumul Jumat khuliqa den dadekake sapa Adamu Nabi Adam. Wa fihi lan ing dalem yaumil Jumat kubido den pundhut sapa Nabi Adam. Wa fihi iku tetep ing dalem yaumil Jumat anak khotu utawi paniyuh. Wa fihi iku tetep ing dalem yaumil Jumat as-saqatu utawi paniyuh kang dadekake klengere sekabehane makhluk. Faksiru mongko ngakeh-ngakehna sapa sira kabeh alaya ing atase ingsun minas sholati saking maca sholawat fihi ing dalem yaumil Jumat. Fa inna sholatakum, krana sak temene sholawat sira kabeh iku ma'rudatun kang den pentokake alaya ing atase ingsun. Qalu padha matur sapa sahabat, ya Rasulullah, duh Gusti Rasulullah, wa kaifa tu'radu, wa kaifa lan hale kaya apa tu'radu den pentokake apa salatuna sholawat kita alaika ing atase tuan. Wakat arimta lan teman-teman wis manane bosok sapa tuan, yakni ngersakake sapa sahabat, sapa yakni ngersakake sapa kemusone balaita, maksudnya bosok rusak sapa tuan. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha sak temene Gusti Allah azza maha mulya sapa Allah wa jalalan maha agung sapa Allah iku harama ngaramake sapa Allah alal ardi ing atase ingsun, alal ardi ing atase bumi, antak kula ing yen to mangan apa arti ajzadal anbiya ing pira-pira jasate pira-pira nabi. Jadi Kanjeng Nabi dawuh termasuk hari-hari kalian yang paling utama adalah hari Jumat. Di hari Jumat itu Nabi Adam dijadikan dan pada hari Jumat Nabi Adam diwafatkan. Pada hari Jumat besok akan ditiuplah sangkakala yang menyebabkan seluruh makhluk menjadi mati. Maka perbanyaklah kalian di hari Jumat itu untuk membaca sholawat kepadaku, karena sholawat kalian akan disampaikan kepadaku. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana sholawat itu disampaikan pada engkau sementara engkau telah dikebumikan, sementara engkau telah wafat? Nanti Nabi dawuh, Allah telah mengharamkan bumi untuk memakan jasad para nabi. Jadi meskipun wafat tapi jasad masih utuh dan masih hidup, bisa menjawab salam, bisa melihat amal kalian. Jadi termasuk muliane umat Muhammad adalah dibanding umat-umat Nabi yang lain, itu umat Muhammad itu amalnya setiap hari disaksikan oleh Rasulullah, diatur dengan Kanjeng Nabi. Niki Kanjeng Nabi amalin dengan dinten iki ngeten dengan pengakuan yang cek dong ngeten iki Kanjeng Nabi. Astagfirullah.
Akhirnya Kanjeng Nabi nyuwunake istighfar. Jadi astagfirullah muga-muga diampuni lele kelakuan molan. Muga diampuni. Nek amale apik niki Kanjeng Nabi umat jenengan sore nggih ngaos bengi traweh. Oh alhamdulillah. Jadi saya belum traweh, belum ngaji. Jadi seneng. Nah umat kebiyen gak enek kaya ngono kuwi, umat Kanjeng umat Nabi terdahulu itu gak ada seperti ini. Jadi termasuk keistimewaan umat Muhammad dibanding umat-umat yang lain adalah setiap amal ibadah umat Muhammad akan selalu diaturkan kepada Rasulullah, dan ketika amal itu kebaikan maka Allah Rasulullah senang. Nah, ketika amal itu amal kejelekan maka akan dimintakan ampunan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi dimintakan ampunan, astagfirullah, dimintakan ampunan. Wa fi dzalika iku tetep ing dalem mengkono-mengkono masalah sifat wa khawarikil adat. Wa fi dzalika iku tetep ing dalem mengkono-mengkono masalah sifat wa khawarikil adat. Risalatun utawi risalah utawa ringkesan kitab cilik khosatun kang khusus lil hafidhi kedue wong kang apal hadis rupane Jalaluddin Asyuti, Syekh Jalaluddin Asyuti. Asma apa? Asama maka ngarani sapa Syekh Jalaluddin ha ing risalah Amba al-Atqiyai bi hayatil anbiya'i ing aran Ambaul Atqiyai bi hayatil anbiya. Arane kitab Ambaul Atqiya bi hayatil anbiya. Alaihim iku muga tetep ing atase anbiya salatu ta kabar rahmat wassalamu lan robo keselamatan. Jadi ana kitab khusus yang bahas keistimewaan para nabi lan para rasul. Wa an Ibnu Mas'udin lan diceritake saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, hayati utawi urip ingsun iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh. Tuh disuna nyeritakake sapa sira kabeh, bisa cerita-cerita sapa sira kabeh, wayuh dasulan den ceritani sapa lakum sira kabeh. Wafati utawi wafat ingsun iku khairun luwih bagus lakum kedue sira kabeh. Turadu den pentokake alaya ing atase ingsun apa akmalukum pira-pira amal sira kabeh. Fama mongko utawi amal atau iku asline fa'in ya. Fa'in ra'aitu mongko lamun ningali sapa ingsun min khairin saking amal bagus. Hamidtu mongko muji sapa ingsun Allah ing Gusti Allah alaihi ing atase khairin. Wa in ra'aitu lan lamun ningali sapa ingsun min sarin saking amal Allah istaghfartu mongko nyuwunake ngapura sapa ingsun laku maring sira kabeh. Wa Ibnu Hurairah lan diceritake saking Ibnu Hurairah Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Amin. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, mamin ahadin ora ana utawi wong suci yusalimu kang ndongaake selamat sapa ahad. Mamin muslimin ora ana utawi wong suci yusalimu kang ndongaake selamat sapa ahad alaya ing atase ingsun iku illa rodda kejaba balekake sapa Allah Gusti Allah alaya ing atase ingsun ruhi ing ruh ingsun
hatta arudda sehingga bisa jawab sapa ingsun, hatta arudda sehingga bisa jawab sapa ingsun alaihi ing atase ahad assalama ing salam. Kala dawuh sapa ba'dul ulama sebagian ulama, Rodda balikake sapa Allah ala ruhi ing atase ruh ingsun. Aituki tegese ing pengucap ingsun. Rodda tegese balikake sapa Allah ala ruhi ing atase ruh ingsun. Aituki tegese pengucap ingsun. Wan Amar bin Yasir lan diceritake saking Amar bin Yasir radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Amar, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha satamane Gusti Allah iku wakala makilake sapa Allah. Innallaha satamane Gusti Allah iku wakala makilake sapa Allah bikobri ing dalam kuburan ingsun. Makilake malakan ing malaikat, malakan ing malaikat atau kang paring hu ing malak sapa Allah Gusti Allah asma al khalaiki ing jenenge pira-pira makhluk. Falayu soli mongko ora maca selawat malaya ing atase ingsun sapa akadun wong suci ila yaumil kiamat itu mongko maring dina kiamat illa ablago kejaba nyampeake sapa malak ni ing ingsun bismihi kelawan arane ahad wasmi abihi lan arane bapake ahad. Rupane nyampeake hadza utawi iki lah fulan, hadza utawi iki wong ngene hadza fulan utawi iki lah wong ibnu fulan kang dadi putra jalare fulan wong iku kot sholat teman-teman maca sholawat sapa fulan bin fulan alaika ing atase sira. Jadi Kanjeng Nabi dawuh sesungguhnya Allah Ta'ala mewakilkan malaikat atas kuburanku, di mana Allah memberitahukan semua nama-nama manusia, nama-nama makhluk kepada malaikat tersebut. Maka tidak ada seorang pun yang membaca sholawat kepadaku sampai hari kiamat kecuali sholawat itu diaturkan oleh malaikat tersebut dengan namanya, dengan namanya orang yang membaca sholawat tersebut dan nama orang tuanya. Jadi termasuk maca sholawat niku bisa dadekno oleh ganjarane wong tuwa nalika ning alam kubur. Mergo sholawat itu akan disampaikan kepada Kanjeng Nabi dan disebutkan namanya. Niki Kanjeng Nabi sholawatnya Jamal bin, nah apa sholawatnya Jopan bin, apa sholawatnya. Jadi harus disebut nih sak jeneng wong tuane. Tapi ngerti, oh kae ya, oh Jamal, ngerti sama sholawat. Rawang riwayatake yang hadis sapa Al-Bazzaru, Imam Bazzar wa Abu Syekh bin Hibban. Walau dulu kawin lafati hadis iku kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innalillahi iku sak temene keduwe Gusti Allah. Innalillahi sak temene iku tetep keduwe Allah. Tabaraka mundak-mundak kebagusan sing sapa Allah. Mundak-mundak kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Malakan ana malaikat atau kang paring hu ing malak sapa Allah Gusti Allah. Asmaul khalaiki ing pira-pira jenenge pira-pira makhluk. Fahum mongko utawi malak iku kok imunakan jumeneng ala kubri ing atase kuburan ingsun. Ida mitu ing dalem nalikane sedo sapa ingsun. Falaisa mongko ora ana sapa ahadun wong suci iku yusolli maca sholawat sapa ahad alaya ing atase ingsun
Ngene, falesa mongko ora ana sapa ahadun wong suci. Yusoli kang maca selawat sapa ahad alaya ing atase ingsun iku illa kola kejaba ngucap kedawuh sapa malak ya Muhammad duhe Nabi Muhammad sholat maca selawat alaika ing atase sira sapa fulan bin fulan kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fayusolli mongko paring rahmat sapa ar-rabbu pangeran tabaraka mudah-mudah kebagusane sapa Rabb wa ta'ala lan maha luhur sapa Rabb ala dalika rajul ing atase mengkono-mengkono wong lanang bikuli wahidatin kelawan saben-saben sak selawatan bikuli wahidatin kelawan saben-saben sak selawatan paring rahmat asron ing 10 rahmat asron ing 10 rahmat bahwa utawi Kanjeng Nabi dadi maca selawat pisan dibales diparingi rahmat kalian Allah Ta'ala akeh 10 maca selawat pisan dikai rahmat 10 maca selawat 10 diparingi rahmat 1 dan seterusnya dan ini kowe maca selawat 1000 dikai rahmat 10.000 dan seterusnya. Jadi maca selawat itu satu-satunya ibaratnya zikir yang tidak memerlukan sanad, yang tidak memerlukan guru. Kalau kalian biasanya thariqah itu ono zikir-zikir sing tidak sah diamalkan kecuali harus ada sanadnya, harus ada gurunya, harus dibaiat dan yang lain-lain. Tapi nek selawat los tanpa guru, tanpa sanad, tanpa baiat. Mergo sing baiat langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanate langsung saking Kanjeng Nabi. Gurune langsung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh, ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Iki gurune langsung ini malah Gusti Allah iki dawuhe gurune. Piye kan sak gurune. Wis sak dhuwure dikir-dikir sing ngono kuwi selawatmu senajan derajate maca selawat iku padha karo derajate maca Quran. Nek sampean pikir la ilaha illallah, la ilaha illallah mikir. Kowe nek pikir sementara hatimu gak melok mikir, kurang bemu tok sing pikir kau waya karo guru iki mergo ngerti nek guru iki pasak gitu. Ngerti. Akhirnya digawe dhewe lha yo tidak tak ngono. Lah ngerti. Lambene tok sing pikir gila-gila kau waya. Gue sajadah anyar, gue pas karo kecahayaan. Lambine anyar, parfumnya anyar. Yang muni mau atau tidak illallah ngene. Gila-gila sajadah diundi-undi. Iya toh? Iku lambene tok sing mikir atine asik, saya masih terai ya. Pakai atine seluruh. Iki nek kur lambene tok sing dikir, atine ra melok dikir. Iku sebagian ulama mengatakan gak oleh ganjaran. Senajan dikir sampai dobling, tidak tapi lomo sampai gila-gila sampai tok beden kemana. Ku nek atine gak melok dikir, gak eling. Sebagian ulama mengatakan ora oleh ganjaran. Yo ora oleh ganjaran, kesel nganggur. Tapi beda nek karo selawat, karo maca Al-Qur'an, maca selawat itu senajan kur lambene tok sing muni, mbok karo gila-gilu, mbok karo caper sak karepmu, gitu. Sing penting sing diwaca selawat itu tetep oleh ganjaran. Ku selawat padha karo maca Qur'an senajan kur maca tok, senajan ora kenaken sak maknane. Senajan kalau yang capek-capek sithik ya kayak tak dari saya.
Senajan ngono ndak. Senajan ora ana sakmane maca Quran tetep oleh kan jalan ngono lho. Jalan. Tapi dieling-eling maca Quran kuwi ana aturane ngilraku perpustakaan. Jadi kenikmatan jazariyah niku disebutne wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun wa man lam yajawidil qur'ana asimun. Belajar al tajwid itu wajib, barang siapa membaca Quran tanpa disertai tajwid itu dosa. Tajwid itu apa? Sayyidina Ali dawuh at-tajwidu iqta'ul hurufi haqqaha wa mustahaqaha wa ma'rifatul wuqufi wal ibtida'. Sayyidina Ali dawuh sing jenenge tajwid iku wong iku maca Quran kudu huruf-huruf sifat-sifatnya huruf dan mustahake huruf itu kudu diberikan kepada huruf itu. Tegese kowe maca per huruf kudu pas, kudu tepat sifat-sifatnya. Ya kudu ngerti tempat-tempatnya wakaf, tempat-tempatnya ibtidah. Mergo maca Quran itu dalam satu ayat itu gak boleh di sela-selanya dengan bernafas, itu gak oleh. Namanya maca Quran dalam satu ayat kok bersela-selanya karo nafas, itu gak oleh. Jadi ngene, qul huwallahu ahad, gak boleh. Allahus samad, gak boleh. Tapi kan suratnya dawa, nah nek suratnya dawa mandek kok, kuwi jenenge wakaf. Mak mandek nanti. Nah, kowe kudu ngerti sing jenenge tajwid ku wong iso ngerti nggon-nggon mandek. Nek mandek ya ora sembarangan. Alam karo kaifa mandek kok ora file pidato. Mandek yo aja sembarangan mandek. Nggon mandek sing apik sing piye? Nggon mandek biasanya kan kalimat fi'il. Sekira-kira ketika kamu berhenti di situ, maka kalimat itu bisa dipaham secara sempurna dengan kalimat sebelumnya. Contohnya ini, alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa betul. Contohnya biaya. Contohnya surat yang dua. Contohnya. Jadi ketika kau mendek nang kono, maka orang yang mendengar itu tidak akan salah paham mengenai arti Al-Quran. Artinya ayat di situ bisa dipaham dengan ayat sebelumnya secara sempurna dan tidak menimbulkan salah paham. Maksudnya ngono. Jadi wa ilahukum ilahu wahid. Mendek oleh. Kok artinya kan Tuhan kalian adalah Tuhan yang satu kan itu. Wa ilahukum ilahu wahid. Mendek oleh. Terus balik nih. Ilahu wahidun. Nah, terus nggak apa-apa. Cuma mendek sak karepe dulu. Wa ilahukum ilahu wahidun mendek gak oleh. Iku tajwid, kudu ngerti sifatnya, kudu ngerti gone mendek, kudu ngerti gone ngawiti. Gone ngawiti meneh. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Mendek. Terus mendek meneh, terus ngawitine itu. Nah, terus piye caranya? Caranya tetep belajar tajwid, makanya nek ngaji mengenai bulur, ngaji guru-guru tajwid di Ponpes Mamong Karir ini, kamu harus bersungguh-sungguh niatono itu memang kewajiban. Wong maca Quran ora tajwid dosa. Tenan iki, ana hadisnya, ada hadisnya itu. Ruba qari'in al-Qur'ana wal Qur'anu yal'anu. Ada Nabi dawuh banyak sekali besok ning dina kiamat, ning dina akhirat. Orang-orang baca Quran, tapi Quran justru melaknati orang itu. Salah satunya adalah karena orang membaca sakjane udele orang gawe tajwid. Nah, sing apik kanggo awak dhewe ini dalam rangka tetap belajar tajwid. Ketika kamu membaca Quran itu niatono belajar. Maca Quran diniati aku tak maca Quran. Niat deres, niat belajar, niat melanyakno, niat belajar lah. Nek ana niatan ngono upama salah-salah sithik niku tetep mboten dosa. Soalnya wong belajar iku upama salah dikei pelajaran siji, nek upama bener dikei pelajaran loro. Iki wong belajar. Nek kowe ora belajar kataman kene ditangkap kataman kene soro. Motone tak karuan. Macam
salah kabeh. Mau Quran kewas kesel, ya bener wong amplop tapi naudzubillah. Terus sampai ya tetap ngatur tajwid. Jadi nek mau maca dhewean niat ana aku niat terus niat belajar, niat nglancarno, niat belajar maca Quran. Itu niati ngono salah ora dosa. Terus meneh nek kaya kataman ya aja sak pol-polen dhewe tetep kudu tajwid. Caranya piye? Kataman iku sampean kan kok akeh harus kudu ana sing nyimak. Sampeyan kataman kudu ana salah siji sing nyimak. Nah, tugas sing nyimak upama sing maca salah monggo dibenerno. Disalahno terus begitu sing bener maksudnya. Itu tugas sing paling proses nyimak wong sing maca sing kataman itu dalam itu dinamakan proses belajar. Nah, jadi kataman belajar yang dibungkus dalam bungkus kataman tetap ganjaran. Nah, ganjaran bisa dikirimkan nang mayit. Nah, sampeyan kataman pol-polnya sakar-karmu dhewe dhewe nek ra urusi apa sing dadi kataman iku ora malah dadi ganjaran, malah dadi dosane nek sampeyan mergo ora kaidah tajwid. Ya ora mungkin dosa kok dikirim nang mayit, gak oleh, gak kena. Sing kena dikirim nang mayit itu ganjaran. Maka caranya sing bener kataman enak salah sing nyimak. Nah, ketika sudah terjadi proses nyimak ini berarti itu sudah terbentuk proses belajar mengajar lah. Belajar mengajar Quran ganjaran dikirim nang mayit. Upama bener alhamdulillah, upama salah ora apa-apa waktu kuwi belajar. Paham? Itu sak kertas kula ngoten niku kuwi sak karepmu sing nek sak kertas kula jenengan tetahe nek badhe khataman nggih wonten sing nyimak ngoten lho. Terus tugas sing nyimak itu benerno sing salah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Maula